kegiatan koyo wong cilik ya. Cilik ngono penak rek. Panas ulun. Sabar tak simpan kangenku, bakal yang besok iso ketemu ning kene. Aku berjuang sakabehane dinggo dirimu sayang. Sedelo wae aku kari masih ori mimpi, masih ori mimpi. Rasane kangen tenan, rasane ra iso ketemu amarga kahanane. Mugi-mugi kowe iso njogo tresnomu nganti besok aku lan kowe iso ketemu. Rasane kangen tenan, rasane ra iso ketemu amarga kahanane. Mugi-mugi kowe iso njogo tresnomu nganti besok aku lan kowe iso ketemu. Ketemu ora ya, Mbok? Penak dangdut, penak akustik. Ada live nang sepi-sepi ki penak, ndak payah baca komen. Kaget aku. Ya tapi kata-katanya sabar sayang. Sabar. Kata-katanya hari ini jangan khawatir sayang. Aku nggak terhapus. Diwin-diwin kebedong yen akhire ati iki sing diremong. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora sakno panas tuan.